sini tempat saya belajar dan di sini tempat saya mengajar. Saya Rahimatul Inayah, guru bahasa Jawa di SMP NU 06 Kedung Suren. Ikut masuk kelas yuk. Para siswa, monggo meja kursine ditata rumiyin yuk, cepet. Sugeng ejang para siswa. Pripun kabare? Saya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, sumangga sakderenge ulangan dipun wiwiti, monggo ketua kelas mimpin donga riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbil ya rabbal alamin. Presensi nggih. Ainil Jannatun Aisyah Ahsanul Hikmah Aisyah Safanur Aini pangkat sedaya kangge ngilangi ketegangan. Masanya tegang kabeh ya. Tegang kabeh yuk. Es breaking riyen, es breaking ki penyegaran. Monggo kabeh ngadeg. Ngadeg. Sareng-sareng nyanyike lagu gundul-gundul pacul sinambi tepuk tangan. Yuk rakyat ditungi. Tunggal kali tiga. Tunggal kali tiga. Gundul-gundul pacul belum kelengan. Nyumi-nyumi wakul belum kelengan. Wakul rim kasegane dadi salada. Wakul rim kasegane dadi salada. Minggu wingi sinau bab apa? Aksara Jawa pinter. Aksara Jawa minggu wingi wis tekan penilaian. Saiki awake dhewe meh sinau crita rakyat. Sapa sing tau lunga ning Rawa Pening? Rumah sing tau? Rawa Pening? Oh, Mbak Rawa Pening itu kalebu cerita rakyat. Cerita rakyat iki apa cerita rakyat? Apa sing kok ngerteni babagan cerita rakyat? Apa sing tau maca cerita rakyat? Saka buku, tau maca cerita apa? Tania tau maca cerita rakyat judul aparan? Maling Kundang. Maling Kundang. Dina iki para siswa utawa peserta didik mulai dhewe medianipun audio rekaman. Dina gadah cilik. Alur tujuan pembelajarannya mangke peserta didik mampu menelaah isi cerita rakyat dengan benar. Sakbari mirengake utawa nyimak rekaman cerita rakyat, awakmu kudu iso ngerti isine cerita rakyat kuwi. Nah, mangke dituangkan ning ukara-ukara. Ukara ki apa? Kalimat. Dari iso nulis ke isi cerita rakyate dalam bentuk kalimat, mangke kon goleki unsur intrinsik. Tekan kene wonten pitakonan? Buku pakete dibagi rumiyin. Nyuwun tulung Mbak Cika dibagi. Setunggal meja setunggal. Mersani tayangan PowerPoint dan papan tulis rumiyin. Sapa sing wis tau maos cerita dumadine Rawa Pening rakyat utawa folklor. Cerita rakyat yaiku cerita kang ngrembaka ing sawijining daerah lan dianggep minangka asil karya kolektif. Lajeng unsur-unsur cerita rakyat. Tema, ana setting, ana sudut pandang, ana alur, ana penokohan, ana konflik. Lajeng titikane cerita rakyat. Sing pertama
anonim. Tegese cerita mau ora diweruhi sapa sing nganggit. Kaping kalih kolektif. Cerita iku disebut cerita rakyat yang duweni sifat kolektif. Tegese duweke bebarengan. Jadi cerita rakyat kuwi bukan milik Rania, bukan milik Bu Ina, tetapi milik kita bersama. Lajeng diceritakan kanthi lesan. Gethok tular. Rania cerita karo Siva, Siva cerita karo Cika, terus Cika cerita karo Uut. Nah, sak piturute. Jadi diceritakan secara lisan. Lajeng yang terakhir, sing critakake saka generasi ke generasi. Mirengake rekaman cerita rakyat. Sadurunge mirengake rekaman cerita rakyat, Bu Ina pengen kelas 7B bentuk kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok 3, sekawan, gangsal nggih. Mangke Bu Ina bagi lembar kerja. Ten mriku wonten perintah gatekno cerita rakyat rawaning saka rekaman banjur diskusikake marang kelompokmu isi lan unsur intrinsike kanthi bener. Ning kono ana pitakonan temane apa, paranggolan watake kepiye, latare kepiye, alure apa, sudut pandange apa, amanate kepiye. Lajeng sing terakhir iki kon nulis isi cerita. Isi cerita sing mbok tangkep, sing mbok kudung saka rekaman mungko, kalian tulis 1 ukara, 2 ukara, 3 ukara sing mewakili isi cerita. Ngoten nggih. Kerjane ada pertanyaan? Isi cerita. Oh iya. Isi ceritane mau awakmu ngrungokke rekaman kan? Rekamane coba ditulis 1 kalimat bae. Mau kae ceritane tentang baru kelinting sing lagi golek maem. Sinten malih sing badhe takon? Oke. Meh tanglet apa? Isi cerita. Isi cerita mau awakmu wis ngrungokke to ceritane awale piye mau? Enten warga desa sing lagi masak-masak. Itu tulis ta? Warga desa sing lagi masak-masak kanggo apa mau kae? Nonton wayang. Merti desa ya bener, nonton wayang. Ampun diskusine? Oke, nggih. Mangke saben kelompok maju ning ngarep presentasi hasil saking lembar kerja sing sampun diskusikake. Monggo kelompok Mbak Rania maju. Saka kelompok Rania, isi ceritane meh padha kabeh karo sing mbok gawe. Kabeh. Temane bener? Bener. Paraga karo watake bener? Bener. Nggih? Amanate?
Nggih, tepuk tangan kanggo kelompok Eranian. Yuk, saking kelompok Uut. Isi ceritane sampun bener miturut kelompok liya? Bener. Temane wis bener kelompok Uut? Ampun. Parogolan watake? Latar lan setting? Alur sudut pandang amanat? Mau nalika awakmu presentasi ngenani isi ceritane. Isi ceritane sing mau dipresentakake iki wis bener kabeh. Ananging kurang lengkap. Mau saka awal nganti tengah-tengah tok. Tapi ora apa-apa. Terus temane mau nggih wis bener. Temane apa cerita sing dirungokke mau? Asal usul. Nggih. Parogolan watake sinten mawon? Baru Klinting, Mbak Rondo. Baru Klinting watake pripun? Sare sederhana. Terus Mbak Rondo watake pripun? Seneng tetulung. Wong-wong desa watake pripun? Amanate apa wae? Dadi wong kudu seneng tetulung marang liya kanggo ngurangke tetulungan. Nggih. Lah niki lembar kerjane dikumpulke nggih. Manika wonten penilaian 10 soal. Ning kono ana teks cerita rakyat, ana soale, ana pilihan jawabane, tinggal milih jawaban sing bener. Yuk monggo dikumpulke. Gandeng materi kalian tugasnya sampun rampun. Yuk disimpulke bareng-bareng pembelajaran dino iki. Mau kae awakmu mirengake utawa nyemak cerita rakyat sing judule Rawa Pening. Terus paragone sinten mawon? Baru Klinting, Mbok Rondo, warga desa. Lure alur maju. Amanate kepiye amanate? Amanate dadi wong kudu seneng tetulung marang wong liya. Dadi wong kudu seneng. Heeh. Nggih, yuk mirengke malih. Gandeng dina iki sampun sinau menelaah isi, menganalisis unsur intrinsik, minggu ngajeng awake dhewe tasih sinau cerita rakyat. Ananging mangke ndamel sinopsis. Sinopsis niku napa? Ringkasan nggih. Minggu depan ndamel ringkasan saking cerita rakyat. Lajeng saderenge piwulangan dipun pungkasi, monggo sami maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Derenge Bu Ina pungkasi, Bu Ina matur nuwun sanget. Wonten pitakonan? Wonten. Nggih, matur nuwun kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.